Pande Farm. Pengiriman mesin Pande ke rumah Bapak Kateno Ponorogo. Niki nggih kiambakan niki. Kene dudono kene. Mas. Oh, papan. Aduh, opo ae. Jar ben lega wong e. Lonjang Thank you.
Oh, wong bulu lawang itu lho, Dek, sing di warung lho. Nggih. Nyenane loro lah, Bang. Ngene. Tambah malih iki rene iki. Akeh lah betul ya. Akeh. Nggih.